Hening sesantine skala hening tidem tan ana swabawa sesantine kumalaning pramudita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan lumitering Putri Astawa ing awit saking purbaning kang kawasa pramila puja Astawa Putri Hamastuti mugi kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti purbaning rat Allah Subhanahu wa taala inggih awit saking barokah saha rahmatipun ingkang satemah ing wanci enjing siang menika panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal wonten ing sasana pahargyan menika kanthi wilujeng dereng pambek panyuwun kula nugraha ingkang sampun katampi kala wau saged tansah lestari kapah tedhakaken ing sak penginggil lumeberipun wonten ing sak jawining pahargyan dumateng pini sepuh ingkang Hanggung Mastuti dhateng pepoyaning kautaman minangka panuntun woh pangoleng bebuden ingkang dhateng bekten dumateng sesepuh minggahing pamong ing pamarentah wonten ing tlatah guwa Wonosegara Bayalali ingkang Barbudi Bawalaksana utaminipun dumateng Bapa Sriyana sekalan Ibu Purwanti kadang Wisan Sutrisno pangarak pangondyongipun ingkang sampun kemarlenggah ingkang dahat kinurmatan saha para sinedhar kakung saputri ingkang sinudarsana sadaya pantes lamun to sinugata ing akrami wondene wanci enjing sang menika dumawah ari tumpak manis kula ingkang tinimbalan Ibu Hajah Rahmatin SPDI kepareng mratitesaken urut lampahing tata cara wisudan tali dharma dapipun Diahayu Rahma Aulia Sarajana Ekonomi putri kinasihipun Bapak Haji Suwardi MPD almarhum sekalan Ibu Hajah Rahmatin SPDI ingkang sampun jinatu krama Bagus Oni Prasetyo Hatmaja kagungipun Bapak Sriyana sekalan Ibu Purwanti ingkang pilenggah dalem saking Singasari Majasanga Bayalali namung sadherepun lumados jangkep anggen kula ngaturaken ranamaning tata cara semoga nuwun kula dherekaken dhateng ingkang sami keparenggah manengku suka syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi samangke rantamaning tata cara awit purwa madya ngantos paripurna tansah pinaringan rahayu widodana ing sambikala wondene rantamaning tata cara ing rikalanggara menika tertemtu sampun rinakit rinancang rinumpaka dening para pamestri budaya kacihna tinarbuka kanthi mijilipun risang temanten putri saking sasana Tepaswangi binaya lenggah wonten ing kursi rinenggo sasampun lenggah risang temanten putri daya-daya kepareng jengkar ingkang kepareng hambedal kembar mayang Kyai Jondaru Kyai Dewandaru minangka syarat sarana panggih ingkang sinengker wonten ing tlatah guwa Wonosegara Bayalali tanggap ing reh sasimita ingkang kepareng minangka wimbasara saking keluarga ageng Bapa Sriyana duningking ingkang kinurmatan Bapa Sena Pradapa kepareng hanjengaraken risang temanten kakung saking sasana Palereman tumuju dhateng sasana Badrawara kepareng kaadanan tata cara lung tinampen risang temanten kakung wondene ingkang kepareng nampi pangandika pasrah duningking ingkang kinurmatan Bapa Nur Ali Mahmud purna tata cara pasrah panambine risang temanten kakung ndongaping tata cara duningking wisudan panggihipun risang temanten sarimbit samangke panggihipun risang temanten kinurmatan waosan sholawat asrokol ingkang dipun pandhegani Bapa Maryono purna tata cara panggih sigra singenepan sindur waniseta saha rekta binayong lenggah wonten ing kursi rinenggo kepareng nindakaken tata cara krobongan jangkep duningge bobot imbang kacar kucur dar kembul bujana kalanjengaken sungkem dhateng ingkang Ibu Dalasan Rama Poto pangestun para tondo saweni sawetawis sinarengan panglipur saking para kadang pametri budaya New Merira Musik
Sawetawis anggenipun lenggah kadang pisan Sutrisno kepareng Ibu Hajah Rahmatin kepareng Hamanombromo rawuhipun kadang pisan pangarak dalah pamripun kepareng atur pambagya Rarja Wilujeng samangke ingkang kepareng aturaken niki Bapak Embulkin samanipun Nyai Suba Manggala kepareng atur sasmita dhateng Risang Narpati kepareng katindakaken tata cara kirap ingkang sepisan niki Kanarendran laju kirap ingkang angka kalih nuninggi kasatriyan wudene pratandha cetha paripurna rantamaning tata cara sasampuna wonten paran para saking Risang Pamanggugati dewa para sinedhar kakung seputri ingkang winanti pakurmatan mekaten sawetawis urut lampahing tata cara pramila sagung para tamu kasbelenggah kanthi mardikaning penggalih bejelangan ya Ira Risang putri lampahira alon becel langen ira sang Dyah Ayu lampahira alon kinareba badaya yuarnan ira solahira wingit lir bathari tumuron lir bathari tumuron sari para sinedhar kakung saputri ingkang winanti pakurmatan sasampuna kula masaken urut lampahing tata cara ing rika langgar menika sasmita ingkang kula tampi bilih Risang temanten putri sampun kepareng purna anggen nyamula sepadana adisarira kepareng marang ngabyantur wonten ing sasana paregyan wondene para paraga ingkang ayahi karya putri apindo Damas Dena Ayu Putri Dena Ayu Jihan Dena Ayu Lintang saha Dena Ayu Diva ingkang kepareng pratisaken jenggaripun Risang temanten putri nggih Ibu Mimin saking Sanggarias Arlenada ing mbabile sedaya para paraga sampun sawega diri samapta gadi jengkaripun Risang temanten putri saking Mandra Pindha Puspa kang manca-warna
wis tinar buka korine mayang arung. Minangka pratandha wijili sang temanten putri saking Sasana tepas wangi. Tepas kang ateges panggonan wangi wis hanarani. Keparang wijil saking Sasana Pati Busana. Mula Rama Kalana Gandhara mangambar kadheping samirana mundha nganti kongas gantanira. Kongas gantanira ngebeki sasana pahargyan. Tan kadya wonten salebeting pasewakan ingkang keparang hangemani Jurung Hastunggara lekasing sedya wisudan panggih samanggih. Gawe singgal sangar sari kori bagyan kegebyokan kumlebeting roning kalopo muda. Minangka pralambita samanggih ingkang kepareng winisuda minangka garwa nata tasih muda tumaruna. Dan kantun sang-sangan roning waringin mandur mring Gusti Kang Mahanasa mugi sang temanten samangke saged hayu hayom-hayom tan ana rubita kangge nyuwun mangsawana. Kawis tinggal mencorong cahyane sang Dyahayu kangge nyuwun maksana. Manter nyoba lanang kang dadi arani dasar kenya muda binasi busira pangadi busana ijal sipa jalma manungsa babar Dewi Kumarati ingkang Ejawantah hangagem busana ingkang sampun mimba garwa nata tiru-tiru agemaning garwa Patmi Narendra. Kawis tinggal pating galebyar pating paturat king soroti sang Hyang Bagaskara anggenya memajari jagat. Kalamun katempu ing pandam kurung ing wanti-ratri pindha karatika hasilih pernah kaya lintang aliyan candrane. Hangagem busana ingkang sarwara sinulam benang sedya. Terkatun sang-sangan melati wonten pamidanganipun sang Dyahayu ingkang sinebat kembang tiba dodo. Panjenengan mriki Gusti Kang Mahanasa saged handhadha kawontenan sasampunya amangun bale wisma. Kadherekaken ingkang Ibu saha ingkang Sima. Tan kantun putri Apindo Damas ingkang tansah hanyaretani tinta ira risang temanten putri. Yaning talaga kati langit para sinedhar kagungan putri kang winanti panghormatan kawis tingali sang temanten putri sami lenggah wonten ing kursi rinengga hangrantos laksitaning tata cara. Pramila dumateng Mas Bayu kalian Mbak Ida ingkang keparang hambedol kembar mayang kasuwun dengar saking sasana palenggahan. Hambedol kembar mayang kang setunggal tumuju dhateng risang temanten kakung ingkang sawiji tumuju dhateng risang temanten putri. Rabat sekabrujung wekdal sinarengan samanggih ingkang kemareng minangka wimbasara saking keluarga ageng Bapa Sriyana nuninggih ingkang kinurmatan Bapa Sena Pradapa kepareng hanjengaraken risang temanten kakung saking sasana Palereman tumuju dhateng sasana Badrawara.
Jengkaripun ingkang kemarang minangka Wimbasara Hanjegara kerisang temanten kakung panjenengan pring Gusti Kang Mahanasa mugi tansah wilujeng samudayanipun. Monggo lumamah alon ingkang kepareng hambedal kembar mayang. Dumateng Bapak Nur Ali Mahmud kasuwun sawi gawa tene sasana panampi pangandika pasrah. Samangke jumenipun jinajaran Mas Agus kalian Mas Hari. Kawis cikal gagah merbawani ingkang kemarang minangka Wimbasara. Tindahipun alon ngapurancang kang dadyarani ngawis tingalaken sak lugune kasepuh ingkang pantes tinuladha ing pangandikanipun. Hanjegara kerisang temanten kakung saking paleremen kawis tinggal sapet sak mangusa tindak kendel hangge nyulumaksana kawedaling pangandika wagi-wagintang kliwona gage-gagintang teko endi to kang dadi jatuh kramaku. Kadheraken ingkang Ibu saha ingkang Rama. Kasuwun kandhek ingkang kepareng minangka Wimbasara. Suwuhing gendhing kasemanggaken para kanca pametri budaya qasidah modern New Maryland. Para sinedhan kakung sepundi ingkang winanti panghormatan ingkang kepareng minangka Wimbasara saking keluarga ageng Bapa Sriyana duningking kang kinurmatan Bapa Sena Pradapa sampun sawi gawe dhere sama trigati pramila wedaling pangandika pasrah dumateng Bapa Sena Pradapa kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayon miwah rahmatipun pangeran saha berkahipun mugi tansah kasarira para tamu kakung putri. Sedaya puji namung kagunganipun pangeran Gusti ingkang murbeng dumadi. Sewu lepat diagunga ing aksami para tamu. Kepareng kula ngadeg wonten ngersa panjenengan inggih awit saking hanyuli sariranipun Kang Mas kula Sriyana sekalian Mbak Ayu Purwanti. Tebih saking laladan Singosari Mojosongo Boyolali Jawa Tengah Indonesia. Sanadyanto Kang Mas kalian Mbak Ayu Sriyana kepareng marak sowan namung boten kuwawi matur pribadi ingkang menika lumantar kula kepareng kali lan nono kula matur wonten ngarsanipun Ibu Hajah Rahmatin SPDI sakeluarga ingkang wanci siang menika kepareng nampi piyambun Bapak Nur Alimah Mahmud nyun sewu sadèrèng kula matur saestu para tamu kakung putri keparenga nglonggaraken wekdal kalian penggalian sinaosa boten dipun mirengaken paripaksa kula nyuwun wekdal. Bapak Nur ingkang kula hormati tebih saking Singosari Mojosongo Boyolali kula kepareng marak sowan ing saperlu badhe matur wonten ngarsa panjenengan
injih saking ngawratipun mundi dawuh saking kadang sepuh kula Kang Mas Riyono sekalian Mbak Yu Purwanti. Iki nganggo setunggal ngaturaken salam taklim kanthi sesanti mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Iki nganggo kalih jumbuh kalian rantamaning adicara pahargyan manci siang menika kula nyowanaken penganten kakung nenggih anak kula Oni Prastyo jalu tanayanipun Kang Mas Riyono sekalian Mbak Ayu Purwanti wingking saking Singosari Mojosongo Boyolali Jawa Tengah Indonesia. Iki menika keparenga ing panyuwunan keparenga samangkih kapanggihaken kalian siwi putri kinasihipun Ibu Rohmatin Suwarti SPDI saperlu kapanggihna miturut tata cara ingkang sampun lumadi wonten ing laladan Guwa Wonosegoro Boyolali. Kelajenganipun Bapak Nur suwan kula sak keluarga kepareng hanganti asta oleh-oleh hingging menika kepareng nampi kanthi bingahing penggalih ing pangajap serah-serahan utawi rangken salaki rabi menika utawi uba rampaning para klami menika dadosa hangraketaken anggenipun pasedhereken antawisipun Guwa Singosari Wonosegoro Mojosongo. Bapak Nur inggih kula hormati saestu samangkih wonten ing tata cara panggih kula sak keluarga hanamung nderek memuji mugi ya risang pinargya sarimbit anak kula Oni Prasetyo kalian anak Ayu Rahma Aulia sarjana ekonomi dadosa keluarga ing kebak kabahagiaan kebak katentreman tansah sih sinisihan wiwit delahan ngantos benjang wonten ing alam kelanggengan saha dadosa keluarga ingkang narima ing pandum sakinah mawaddah warahmah lan qanaah. Bapak Nur ingkang kula hormati seru panjenenganipun Bapak Nur saking Kang Mas kula Sriyono sekalian Mbak Yu Purwanti ing benjang dintenipun Setu tanggal kalih Maret warsa kalih 2021 risang pinargya sarimbit keparenga hanglarapaken wonten ing Singosari Mojosongo Boyolali ingkang saperlu dipun tata carane inggih menika acara boyong penganten wancinipun tabuh songo enjang Bapak Nur nyaosi uninga ugi Ibu Rahmatin bilih adat ingkang sampun lumadi wonten laladan Singosari undangan jam 09.00 enjang menika jam 09.00 kirang seprapat tamu sampun kepareng rawuh sedaya pramila ing benjangipun kasumanggaken anggenipun mratitisaken wanci mekaten Bapak Nur anggen kula saged matur saestu ing panyuwunan sepindah malih Guwa Singosari mugi lestari sawiji Wonosegoro Mojosongo tetep dadya sajuga jipinuji daya dinayan mugi samukawisipun rahayu ing pinanggih ingkang pungkasan samanggih sabibaripun pahargyan kula sak keluarga nyuwun pamit saha anggen kula sowan sak keluarga tertentu kathah lepat kathah kirang mapan wonten panggenan menapa kemawon
inggih menika Ibu Rohmatin lumantar Bapak Nur keparenga anggelar samudra pangaksami. Mekaten Bapak Nur ingkang anggen kula matur. Lepat nyuwun pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, hayu, hayu sagung dumadi. Nuwun. Kawis tinggal wijang gamblang terang terwojo. Atur pangandika pasrah saking Bapa Sriyana ingkang kasaliran Bapa Sena Prabdapa sampun keparempurna. Daya-daya dinampi dening ingkang ginurmatan Bapa Nur Ali Mahmud pramila wedaling pangandika panampi pasrah dhumateng Bapa Nur Ali Mahmud kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Nuwun kawula nuwun kunjuk matur kunjuk ngasanipun punden sepuh bini sepuh dalasana disepuh ingkang lebdo engreh pitutur aji ingkang dahat pinundi ingkang estu dahat kala hormati ngarsanipun pangemban pangbating praja miwah satrin nagari wonten ing pemerintahan Desa Ngguwa ingkang tansah kinurmatan. Wabil khusus penjianipun Bapak Sriono adalah Ibu Purwanti adalah sedaya panderek besan ingkang pun sepuhi penjianipun Bapak Sena Pradapa wingking saking Dusun Singosari RT sekawan RW setunggal Mojo Songo Boyolali sedayanipun ingkang tansah kinurmatan. Ngarsanipun Bapak Ibu tamu undangan ingkang minulya. Ingkang kasepisan monggo kita ambali malih puji syukur monggo tansah kita aturaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Katitik wonten ing wekdal enjang menika kita dipun paringi nikmat sehat, nikmat sempat. Sehingga kita saged sareng-sareng saged muwajahah bil wujuh. Saged silaturahmi wonten dalemipun penjianipun Ibu Hajah Rohmatin SPDI wonten ing Dusun Ngguwa RT 7 RW kalih Desa Ngguwa Kecamatan Wonosegoro Boyolali kanthi benaringan kawilujengan boten wonten alangan satunggal punapa. Mila kanthi nikmat ingkang ageng menika monggo kita syukuri biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun boten supe sholawatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya karek kena dados umatipun Kanjeng Nabi lan pikantuk syafaatipun fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat Bapak Ibu yang tansah kula hormati, wabil khusus penjianipun Bapak Sriono adalah Ibu lumantar penjianipun Bapak Sena Pradapa ingkang tansah kula hormati. Nyuwun pangapunten kawula ing mriki ingkang piniji saking panjenenganipun Ibu Rohmatin SPDI. Kula ingkang supados nanggapi atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Sriono adalah Ibu lumantar panjenenganipun Bapak Sena Pradapa wonten ing wekdal menika. Wondene atur ingkang kasepisan panjenenganipun ngaturaken salam kawilujengan. Salam keselamatan, kerahmatan, keberkahan
Mugi kosok wangsulipun salam taklim kala wau ugi saged tumuju dhateng warga ageng. Panjenenganipun Bapak Sriyono dalah Ibu dalah sedaya pandhita pisan wonten ing wekdal enjang menika. Atur ingkang kalih bilih kasinggihan panjenenganipun Bapak Sriyono dalah Ibu Purwanti. Bilih wekdal menika ngaturaken putra kakung pun Bagus Oni Prastyo ingkang sampun jatuh krami kalian genduk Rahma Aulia sarjana ekonomi putri saking panjenenganipun Bapak Hajah Suwardi MPD almarhum Ibu Hajah Rohmatin SPDI. Alhamdulillah wekdal menika kula minangkani saking panjenenganipun Ibu Hajah Rohmatin. Bismillahirrahmanirrahim. Putra kakung pun Bagus Oni Prastyo kula tampi kanthi asta kalih. Alhamdulillah kala wau tabuh 6 sampun kalampahan ijab dalah kabul kanthi mboten wonten alangan satunggal punapa sampun kacatet wonten ing Kementerian Agami Kecamatan Wonosegoro. Lajenganipun wekdal enjang menika mangkih badhe kalajengaken adicara panggih miturut adat ingkang sampun lampah wonten ing padukuhan guwa. Mila kawula ingkang kepareng matur ing mriki panjenenganipun Ibu Hajah Rohmatin nyuwun doa restu mugi-mugi anggenipun malakrami hami suda putra kekalih kula wau tansah manggiya kawilujengan kelancaran dados keluarga ingkang ayem tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dene ingkang angka 3 bilih piswanipun panjenenganipun Bapak Sriyono dalah Ibu kanthi bekta angsal-angsal utawi ubur rampe salagi rabi anggenipun badhe malakramiaken putra kula wau ing mriki panjenenganipun Ibu Rohmatin dalah sedaya keluarga hanamung ngaturaken matur nuwun ingkang kathah mugi-mugi manfaat berkah barokah di dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun Bapak Sriyono dalah Ibu pikantuk leliru saking Allah Subhanahu wa taala. Dene ingkang angka lajenganipun bilih benjang dinten Sabtu tanggal 2 Maret 2021 tabuh 9 insyaallah mangke badhe hangesteni badhe sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sriyono wonten ing Singosari. Mugi-mugi mangke tansah manggih kawilujengan keselamatan sehingga mangke saged silaturahmi wonten ing dalemipun Bapak Sriyono Ibu Purwanti wonten ing Singosari Mojosongo. Ingkang terakhir kula wau sampun matur bilih ing mbok bilih mangke adicara sampun paripurna panjenenganipun Bapak Sriyono dalah Ibu badhe lempeng sareng nyuwun pamit ing mriki panjenenganipun Ibu Hajah Rohmatin namung ndherekaken subing kondur. Mugi-mugi bidal saking dalam mriki ngantos dalam panjenengan piyambak-piyambak wonten ing Mojosongo manggiya kawilujengan keselamatan boten wonten alang satunggal punapa. Lan saking kawula anggen kawula matur minangkani saking panjenenganipun Ibu Hajah Rohmatin tansah mangke kekirangan ingkang kathah akhiripun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Dukaping tatacara lung tinampen sanggen saking kang kinurmatan Bapak Seno Pradapa katuraken dhumateng Bapak Nur Ali Mahmud. Ajawat asta pratandha cetha paripurna pasrah panampi dari sang temanten kagung. Sasampun ajawat asta ingkang kepareng minangka wimbasara samangke kasuwun lenggah malih wonten ing palenggan ingkang sampun sumadya. Dukaping tatacara nunggih wisudan panggihipun di sang temanten sarimbit. Pramila ingkang kepareng nyamaktakaken uba rampe tatacara panggih kasumanggaken ingkang kepareng mratitesaken nunggih Ibu Mimin saking Sanggarias Arlenada ingkang midhil sakit tlatah Guwa Wonosegoro Bayalali. Panggihipun disang temanten sarimbit kinurmatan waosan solawat asrokol pramila dhumateng para kanca saking New Merira Qasidah Modern kasumanggaken.
Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, asyraqal badru فاختفت منه البدور مثل حسن ما رأينا قط يا وجه سروري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وولي أنت مصباح الصدور النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الغفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من رأى وجهك يسعى يا كريم الوالدين هدك صافي المبارك بلدنا يوم النشور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قلت يا وجه سروري يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
صلوات الله عليك اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع إليك. Monggo kita mengadu tangan kangge lil hormat kangge temanten berbula anggenipun membina rumah tangga mugi dados keluarga ingkang sae, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina radhiyallahu kulli sahabati Rasulillah ajmain. Hamdan syakirin, hamdan dakirin, hamdan naimin, hamdan ni'mahu wa yukafi mayyidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalil thorik. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamal bil khair. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.